akhirnya melindungi semua. Ya, itu hasil daripada 7 abad lamanya kita berpancasila tanpa nama, yang dinamakan Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tapi satu tujuan. Rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa petungan kepala kanca pria wanita. Jentan cepake
ing jero dodo. Kumandel ati lan pikiran rasu ing badan kabeh jeroan. Mun si sad rasul dadi pedoman minangka dalan manjing iman, minangka dalan manjing iman. Kelawan Allah kang maha suci kati diri adohi zikir lan sulo jangan tilali. Uripe ayam rumongso aman gunungi rasa tondo yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinadir saking pangeran. Kelawan konco dulur lan tonggo kang podo rukun podo trapsilo. Iki sunahe rasul kang mulio Nabi Muhammad panutan kita. Ayo makoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor total dohire ananging mulya makom derajate. Lamun para rasa ing pungkasane ora kesasar roh langsung mane den kadang Allah swarga manggone kudu mayite uga ulese.